Neng ngomong-ngomong motor mah apik ya? Alah. Jal motor mini ya? Nek iki jal dero oleh nek iki. Iki jal dero oleh iki. Mulih tak tiketke bis. Ayo. Ayo nek tiketke bis. Po tak terke numpak karimun tidur duduk manis. Wis, iki tak jali dero ora apa-apa. Iki paling wetan. Ngendi? Lombok lho ya. Heeh. Paling kulon. Ngendi? Ketenal. Pale, Bang. Oh, karo bablas tekan ngono Sabang. Duite ora cukup. Lah duite gare genjreng. Enek iki yo gelem aku ijol anu. Kalah-kalah sithik ra apa-apa. Iki piro saiki? Swidakan. Swidak 70 to. Ya yes, kalah-kalah 10 juta. Kayak 85 juta yo. Tinggal mule tak terke. Duduk manis numpak karimun. Lah kae wong. Palsu. Iki murah rasa. Ora ono jambule elek. Tak ijoli tiket kaji wis 35 wis. Nek iki tekukur regane nang kene iki 85 juta tekan 100 juta. Jaket. Ah tiket kaji loro ora apa-apa lah iki mpret loro. Mpret loro jol tekukur. Albino. Iki ku 50. Regane iki 50. Jajal ya. Wis jajal sampean. Sampean lunga ring Kemenak, iya toh? Lah ya Kemenak, tapi ngene. Iki kan selawe toh? Heeh. Wis. Iki nek 50 ra tak culke. Lah iki kan mung ngempret. Tapi kan kaji. Lah kok duwe mpret sing asli lho, sing warna-warni sing putih kabeh. Tapi kan ora kaji. Lah iki kaji. Dige kaji ya iso engko digomangkat ora iso. Iki umure ta, umure iki 2 minggu ditambah 5 dina. Tak lolos lho. 2 minggu le nang omah. 2 dina le jalan-jalan iki. Le keliling iki. 2 dina jalan-jalane 200 kilo lho. Weh toh. Mpret kasih dia jalan-jalan 200 kilo. Tambah 200 kilo nek Wonosobo. Lah Wonosobo sini piro? Ayo 60 kilo. Oh, asik toh. Iki jalan mangan. Iki ditinggal kene ora apa-apa nek rasa nggo apa-apa, Mpret. Ora iso. Tetep tak gawa, iso ora iso tetep tak gawa iku urusane mburi. Urusane mburi. Iki sanggeri jal tiket kaji. Dua tiket rapopo. Satu plus ijol empret rapopo, empret kaji jaluk ijol iki. Satu tiketnya satu wae rapopo. Sepasang wae aku lanang wedok. Satu. Iki 85 sampai 1 juta. Dadi tiket kaji loro plus empret kaji loro. Wis mebur. Warung mebur. Satu lah. Mah. Ramai. Teko-teko koncoku iki ngepreng. Hei, iki saatnya makani, tak tutorial makani. Tutorial makani. Carane. Yo ya. Aku kan muridnya Mas Juju. Oh, Mas Juju Blawong. Heeh. Dadi Mas Juju ini sistem nyebul. Tip. Ngene iki berarti. Yo dia tuh kawin suntik. Heeh, terus ayam hutan gitu. Dengan sistem sebul. Nah, sistemnya ada yang sebul, ada yang injek. Terus saya yang nyebul. Oh, yang nyebul. Ya wes kita lihat ini cara ngeloloh. Empret cara nyebul. Nek ngomong-ngomong motormu apik ya? Alah. Jal motor mini ya? Nek iki jal dero oleh nek iki. Iki jal dero oleh iki. Mulih tak tiketke bis. Ayo. Ayo nek tiketke bis. Po tak terke numpak karimun tidur duduk manis. Wis, iki tak jali dero ora apa-apa. Iki paling wetan. Ngendi? Lombok lho ya. Heeh. Paling kulon. Ngendi? Ketenal. Pale, Bang. Oh, karo bablas tekan ngono Sabang. Duite ora cukup.
Lah duitnya gara genjreng. Enak iki yo gelem aku ijol anu. Kalah-kalah sithik ra apa-apa. Iki piro saiki? Suwidakan. Suwidak 70 to. Ya yes, kalah-kalah 10 juta. Kayak 85 juta yo. Tinggal mulai tak terke. Duduk manis numpak Karimun. Asline yo toko 45 ki oleh. Heeh. 45 50 oleh. Heeh. Ning? Ning yo ora tadel nek karo sampean. Lah ngopo? Iki perjuangan kok. Lah iki perjuangan kok iki nggon kowe sih sa ndelok. Wah, bonding raku mrite. Mrite bonding raku iki lho, iki. Iki tandane pespane kon ninggal kene, ora mung mrite. Iki masuk pokonan. Ora iso. Jelme kaya nggonku sing ilang lho. Nggonku ilang tak deket nang mall. Kayane mripi iki sing pasane. Ora, aku ora pemaling aku. Pemaling lho. Ning paling sampean tuku nang klithikan. Iki ngegon kulit nayang-nayang. Ya. Ini disedot. Ah, terus. Nah, ayah kan, ini. Oh, gitu. Nah. Disebul, kalau kurang. Disebul kurang, kurang melebu. Ini berumah apa? Udoro. Ini lagi disedot lagi. Nang dalan ngene iki. Anak-anak kan pakai suntian to. Kalau saya sebulan. Tidak, sebulan. Muridnya Mas Jijin. Mas Jijin. Dalam itu Bu. Begini. Biar. Terus di sebul. Caranya gitu ta. Iya. Ini 2, 3 sebulan. 2 sebulan. Iku jeneng apa kuwi? Apa? Kuwi sing dinggone. Masya Allah. Ini dari bekas aku ah. Ora jenenge apa jeneng? Apa? Iki turane teng jeneng peh mau. Ora, aku biasa ya pakan-pakan lobet-lobetan kuwi. Oh, pakan lobet biasa kuwi. Kadang aku meleran duwe iki alternatif pakan ayam. Pakan ayam apa? 911. Tak cairkan dhewe iki. Enggak pakai ngono. Jarang panas. Yo, jarang panas supaya nih. Oh, gitu toh. Heeh. Ya jan reko-reko lunga-lunga nggawa manuk, nggawa iki. Halo. Halo. Iki jenenge sapa iki mrene cilik-cilik? Terserah. Kaji sapa? Kaji. Punya ide ngasih nama ini burungnya Kang Sarifan ini 2 ekor ini mau kasih nama apa? Kaji siapa ini burung kret Kaji? Kaji iki jenenge apa toh? Loncura maja ya? Oh, kura. Loncura. Bondol. Bondol Kaji. Wih, macet kok kan romanok ya. Loh, siapa ngerti dadi ngono. Ana sing butuh kiper. Mm-hmm. Bukan kiper sepak bola. Kiper umpala emplet. Saya tak ikut audisi. Audisi. Sistem saya seperti ini. Ora bakal ditompo lele kayak bayaran seminggu ngono wis ben langsung geblas touring. Langsung biasane duwe dicitik ngono bablas lunga. Lek pengen mancal. Parek kuwi. Wis men. Nah, ini nek ora dulur ku lanang iki ora rekoreo ngene iki wis apa-apa digowo nggo ngalor ngidul lek nggon aku ora ana ya pasti saya bawa contohnya ya seperti tadi saya belum punya ya nggowo tapi aja kae nek kae wong ya nek jol pespa ra masalah nek jol pespa lah nek jol emprit Kaji. Tapi kan kaji. Lah kaji. Nek tiket kaji ra apa nek tiket kaji ya. Sepenting kaji. Nek kaji. Oh, yang punya ya dan plus doa. Nah, ada doa. Lu aku kudu ngake aku lu mau. Lu wis. Wis to. Heeh. September iki. Heeh. Muga-muga ya Allah, muga-muga seger kewarasan, sekeluarga, amin. Banyak rezeki, amin. Terhindar dari malah bahaya atau balak. Heeh, amin. Dan penting iku nganu de. Modal awak iku set korasan. Amin. Banyak uang tidak badannya ngkrup-ngkrukan. Ya entek duite ya. Ya ora iso menikmati. Dadi ini modal sehat ya Allah, minta kesehatan supaya bisa kemana-mana. Wah, udara gratis. Kok Gusti Allah oksigen gratis. Nah, nek ning rumah sakit. Lah ya ora iso. Sak tabung pira? Kowe wis. Aku iki ndelake kowe kok anger ngono. Amin. Lah ya amin aku wis amin kok. Rabbana atina fiddunya hasanah. Amin. Amin. Wassalamualaikum Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
kabul kajate ya. Sebenarnya aku doake api-api kanggo sampean sakeluarga sejahtera kewarasan. Saiki sampean ndongake aku kan wis ndongakno. Ya aku tak ndongake terus ya. Sehingga kewarasan lancar ngibadah lancar dolane. Ya. Lancar dolane wonon sehat awake gangsar rezekine langgeng rumah tanggane sampai kakek ninen sah bareng-bareng mlebu surga ning Gusti Allah. Amin. Ini biasanya bandangake kok dur milih terus. Harus. Oke. Aku kan wis ndongakno. Iku dene ditampa ora ditampa wis aku ngusahani. Aku kan wis saiki urusan awak karo awak. Urusan awak karo awak saiki rampung wedangan. Oh siap. Oke. Wedangan sik lho teko langsung delok kandang delok iki wis ngejak barter emprit meneh wis. Wo wedang rene ditokke. Wis tak sedianin Rizwan rada dawa, mbiyen ndang klungkerno kene iki ya. Iki tak sediani sing rada dawa ngene iki. Pak Jiko ke wedangnya.